Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah sholih sholihah? Mugi sehat sedaya. Amin ya rabbal alamin. Hari ini kita akan mempelajari tentang teks pacelaton. Apa iku teks pacelaton? Yaiku teks kang didhapuk dening omongan-omongane wong siji karo liyane. Teks pacelaton dumadi ing obrolan sabeningan, obrolan sajroning telepon, teks lan drama atau liyane. Titikane pacelaton yang pertama yaiku antarane sing takon lan sing ditakoni dumadi takon tinakon atau saling bertanya secara langsung. Materine utawa temane bebas. Materine ora dimonopoli sing takok wae, jadi yang ngomong tidak hanya yang bertanya saja. Dumadi komunikasi rong arah, timbal balik yaitu tanya jawab. Nalika nindakake pacelaton iku kudu nggatekake etika utawa adab. Maksudnya dimana kita saat itu berbicara, dengan siapa saat itu kita berbicara, kita sesuaikan bahasanya. Bisa kalau dengan orang yang lebih tua kita menggunakan kromo inggil, dan bisa disesuaikan dengan lawan bicara yang lainnya. Selamat belajar, mugi bermanfaat. Wassalamualaikum.